Sayyidun lillahi lahumul Fatihah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji kita manakib dhisik. Manten manakib, manten konten Fathul Izar. Soalnya nek Fathul Izar itu lame tipis sih kitabe. Jadi paling Fathul Izar paling nek gak 5 dino, petang dino, duka 7 dino wis khatam. Tapi kok tak wet-wet rencana didik-didik Fathul Izar sing kata manakibe. Dadi ngaji manakib dhisik, manten-manten ngaji Fathul Izar. Soalnya manakib niku nang setiap desa. Setiap desa niku hampir mesti ono sing ngamal manakib. Sama nang desa sampean paling yo ono, senajan to gak dadi rutinan. Tapi hampir setiap desa iku wong ngamal manakib. Lah wong ngamal manakib iku biasane angger maca gak ngerti maksude ing diwaca lak ngono sih. Sampeyan ngerti isine manakib apa? Lah setidaknya nek ngaji iku sampeyan boleh ngerti sakjane ing diwaca iku apa sih manakib iku. Nerangno apa sih wonten. Jadi manakib niku biografi ini atau sejarah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Niku salah satu waliyun min auliyaillah. Jadi salah satu wali sing dadi pimpinane wali sak donya. Jadi kekasih Gusti Allah niku setiap masa niku ana pimpinane. Lah pimpinane niku jenenge wali kutub utawa wali ghaus. Pada zamane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini termasuk wali kutub utawa wali ghaus. Tadi pimpinane wali sak dunya. Dan Syekh Abdul Qadir Jilani niki dadi pimpinane wali niku termasuk wali sing jenenge niku dikenang ila yaumil kiamah insyaallah. Sakjane wali kutub iku lak akeh wong ben ana sing sedo niku ana sing ganteni. Dadi dunya iki mesti ana pimpinane wali. Ben ana sing mati, ana sing ganteni. Ana sing mati, ana sing ganteni. Lah wali niku enten sing masturku gak diketokno Gusti Allah. Ana sing masyhur niku ditampakno, dikenalno ambek Gusti Allah nang alam dunya. Lah termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niki pimpinane wali tapi sing masyhur. Sing jenenge niku ditampakno ambek Gusti Allah. Dan masyhure niku yang paling terkenal sepanjang masa. Mana wali itu yang paling terkenal lah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sih. Sampai janjange ngono pancet terkenal. Mangane sing ngamal manakib niku kuwata. Sing tabarukan nang manakib iku akeh. Bahkan sing duwe hajat biasane niku selametane gawe manakib. Wonten. Jadi sampean iki saiki ngaji manakib yo ngaji sejarahe biografine wali ini Gusti Allah, kate pimpinane wali. Jadi pimpinane wali itu kata termasuk Syekh Sihabuddin Al-Qalyubi, termasuk Syekh Abdul Wahab Asy'arani pernah dadi wali kutub. Cuma gak terkenal koyo dene Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Setidaknya sampe nek ngaji manakib iku ngerti ambek sing diwaca, setidaknya ngono. Dadi wong-wong ngamal manakib iki maksudnya piye sih? Karepe apa sih sing sampean waca iku? Dadi cek beda lah antarane arek pondok ambek wong sing gak tau ngaji. Setidaknya sampean maca manakib, kok nek wis tau ngaji, iku kan sampean iso angen-angen iki karepe ngene. Oh iki karepe ngene. Dadi iku lakone wali manakib niku. Nyeritakno lakone wali. Dadi nyeritakno Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kecil sampai tilar dunya. Niku sing sampean ngaji manakib niku. Jadi mumpung bulan Ramadan ngenten iki nek iso ngaji yo sing akeh. Nek iso ngaji sing akeh, maksudnya kelok ono kabeh. Soale wong ngaji ku wong golek sanad. Meskipun sampean ngaji ku gak khatam. Pokok wis tau ngaji sampean wis duwe sanad. Lho nggih, soale wong nek ngaji apa maneh sampean dikongkon mulang gak tau ngaji. Iku sampean mulang ku gak duwe sanad. Nek gak tau ngaji dikongkon mulang kitab niki. Ngomong mulang kitab iki sampean gak tau ngaji kitab iki iku ana potensi bahaya. Ana potensi digodha setan. Soalnya sampean gak tau ngaji gak duwe guru, niku ana potensi gurune setan.
Lah sampe nek tau ngaji, senajan to ngaji ini mek melok pembukaan ambek penutupan tok, kan kadang-kadang lak enten sih. Iku lho sampean wis duwe sanad. Makane nek ngaji ku sing akeh. Dadi sakake-akeh ini iso. Iku ibarat sampean niku wis duwe sanad. Nek duwe sanad ana gurune, potensi digudo seton titik. Jadi nek iso setiap kita apa yang belum tahu ngaji melok ngaji. Senajan to mek beberapa kali pertemuan. Tapi nek kepengin paham ya melok ngaji terus, ojo sampai bolong. Nek bolong-bolong lah boleh pemahamane lah ya kurang sih. Pemahamane sudo. Lah engko umpama sampean dikongkon ngaji nang wong, nek duwe sanad kan wis lumayan. Apa maneh sampean paham. Kan ya luwih enak, luwih gampang ngoten. Jadi ku manfaatnya ngaji setidaknya minimal golek sanad. Tapi yo ojo golek sanad tok, nek iso yo golek pemahaman. Di samping duwe sanad, duwe pemahaman. Wis sakniki kitab manaqib niki kita sing mukadimah. Dadi tak waca titik, engko Fathul Izari diwaca titik. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten usah tak lakokno kesuwen. Soale manaqib iku pengamalane setiap desa beda-beda. Lagune yo beda-beda. Carane yo beda-beda. Sampeyan ngaji iki tujuane yo golek pemahaman, yo ambek golek sanad. Dadi nek masalah macane niku sing sae ya napa wis melok adat ae. Nek adate desamu macane modele ngene wis melok ngono. Soale gak ono pateni. Nek kados sampeyan ngamalno salat kubra niku lak ono paten lagune. Lagune iku sanad. Ono sanad lagune. Manake niku mboten. Setiap desa niku beda-beda kan ono pateni. Dadi ngamalnone sing sae wis manut adate desa. Adate desa ngamalnone ya apa? Ana sing ngamalno manaqib iku kudu petengan. Dadi wong-wong ngapal pisan. Bahkan tiyang dumaling kula nate tau kongkon badali abah manaqiban niku. Wong desa lho apal manaqib niku. Dadi ketika kenceng aku gak apal, pasan gak apal ya buka. Untungnya lampune murup. Nek lampune mati lak bingung kuliah. Ngamal niku. Nggih nate kula dikangen badal ini. Lho untung ae lho lampune mulo pole aku iso buka. Dadi tak waca ambek buka. Nek ngamal niku pas petengan niku. Terus wong-wong ngapal sampean gak apal lek tambah izin tambahan. Mun setidaknya sampean iso lah maca manaqib. Soale maca manaqib nek gak kulino ya rada angel. Cik gampangan maca Quran soal kulino. Sampeyan jajal maca manaqib ket awal akhir, lak rada angel. Apa mana dikongkon maju nang ngarep mimpin. Wis rada angel macane, ngejer pisan. Apalagi sini-sini malahan. Dadi nek iso ya amalno lah. Lah enake ngaji setidake ya ngerti kumang sing diwaca iku karepe ya apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wis kabehane puji. Nek pas malam kan wis maklum. Iki krana sing ngaji arek gede-gede. Maksudnya arek iso manani kabeh, dadi kok ngajine rada cepetno, soalnya rong kitab nek gak rada tak cepetno ya boleh gak hatam. Niki judulnya lak ngajine ngaji kilatan sih. Momennya spesial Ramadan kan. Jadi Ramadan kan kilatan, jenenge kilat iku lak yo cepet sih mlayune. Nek lindik-lindik lak boleh gak dadi kilatan kuliah. Jadi kilatan ya rada cepet nek ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wis kabehane puji. Iku lillahi tetap keduwe Allah. Alladzi arsala kang ngutus sapa Allah, kang ngutus sapa Allah sayyidana ing Gusti kita. Rupane Muhammad dan Muhammad. Rupane Muhammad dan Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jika milih syariati kelawan sampurnane syariat. Kelawan sampurnane syariat. Wa khalisid dini lan murnine agama. Wa khalisid dini lan murnine agama. Wa halalan mais-maisi sapa Allah. Wa halalan mais-maisi sapa Allah. Mais-maisi jida risalatihi ing kahanane keutuse Kanjeng Nabi. Ing kahanane kautuse Kanjeng Nabi bibahiril khawariki kelawan perteloni piro-piro perkara kang nulayani adat
kelawan perteloni pira-pira perkara kang nulayani adat. Soale wali-waline Gusti Allah niku akeh sing khawariqul adat, akeh sing nulayani adat. Lakoni niku lho. Lakoni gak kaya umume menungso. Dadi waline Gusti Allah umum. Salah satu cirine niku lho. Lakoni gak kaya umume menungso. Misale kaya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mungkin. Cik bayi wis poso, paman poso abayi. Wong wis balik kadang gak poso, kadang-kadang mokel. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani cik bayi wis poso. Sampai gede. Bayi lho poso, bayi. Iku lak gak kaya umume menungso. Lha ngono iki jenenge khawariqul adat. Nulayani kebiasaane menungso ing dalem apike. Iku lakone wali niku. Lah dene sampean iso niru mangke ketika ngaji kok iso niru lakoni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ya alhamdulillah setidaknya niru 10% ta lumayan. Meskipun gak dadi waline Gusti Allah kan ya dadi wong apik ngono kan wis lumayan misalnya. Wa ayyadahu lan muatake sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Lan muatake sapa Allah ing Kanjeng Nabi bikumatil ashabi kelawan pira-pira kendele pira-pira sahabat, kelawan pira-pira kendele atau kelawan kendele pira-pira sahabat al-muhtadina pira-pira kang den tuduhaken utawa pira-pira kang oleh hidayah. Wa khassalan entaaken sapa Allah, wa khassalan entaaken sapa Allah. Khassa niku khusus. Dadi kaya Kanjeng Nabi niku wong khusus. Meskipun Kanjeng Nabi iki wong khusus tapi yo tetep jek ana ewangi. Diewangi sahabat. Iku dudono nek urip nang donya iku ora ijen. Sampe nek sadar urip nang donya iki gak ijen yo sing apik. Gak mungkin sampean urip ijen iku mampu. Lah supaya sampean iku ana sing ngewangi yo sing apik ambek wong. Sama nang dunia iku urip iku ya duwe wong tuwa apik wong tuwa, duwe dulur apik mbek dulur, duwe tangga apik mbek tangga. Gak mampu sama ijen. Urip ijen gak mampu. Soale dunia iku didadekno Gusti Allah memang digawe wong akeh, ora digawe sampean dhewe. Dadi ojo serakah. Kanjeng Nabi iku padahal wong khusus iku cek butuh sahabat digawe berjuang nang agama Gusti Allah. Sampeyan yo ngono, nek kepingin berhasil yo ojo terlalu pede dengan kemampuanmu dhewe. Sampeyan jek butuh wong liya. Ketika sampeyan kepingin ditulung wong liya, diewangi wong liya, sampeyan carane apik ambek wong liya. Dadi nek sampeyan sadar nang dunya yo ora ijen, jek butuh wong yo sing apik mbek wong. Nek iso apik mbek wong, insyaallah oleh rahmati Allah, oleh pituduhe Allah. Insyaallah kok urip nang dunya iku ya gampang. Tapi nek sampean ngrasa urip nang dunya iki ijen yo angel kaya ngelongso dhewe. Lho kata soalé wong sing nganggep iku awake dhewe sing paling swara dhewe. Aku iki wong sing paling swara dhewe. Wong sing paling gak enak dhewe, wong sing paling sial dhewe. Ono sing nganggep ngoten niku. Padahal sampean nek gelem perbandingan cek akeh sing luwih nemen timbangane sampean. Sing luwih nelongso timbangane sampean cek akeh. Lah ngono ku biasane wong sing putus asa. Putus asa gak gelem usaha, gak gelem memperbaiki awake dhewe. Aja sampe kaya ngono. Tirun Kanjeng Nabi. Ya tirun para ulama niku pewarise para nabi. Jadi kelas Kanjeng Nabi ku nyadari nek urip nang donya gak ijen. Begitu juga wali-waline Gusti Allah nyadari nek urip nang donya ora ijen. Makane ana sahabat sing ngewangi. Wa khassalan ta'aken sapa Allah man ing wong saa kang ngersakaken sapa Allah ing man, saa kang ngersakaken sapa Allah ing man min asba'i millatihi saking pira-pira pengikute agamane Kanjeng Nabi, saking pira-pira pengikute agamane Kanjeng Nabi birruqihi kelawan munggah ila aujil ma'arifi maring pucuke pira-pira makrifat, maring pucuke pira-pira makrifat wal haqaiqi tegese pira-pira hakikat, wal haqaiqi tegese pira-pira hakikat.
Jadi selanjutnya mukadimah Gusti Allah itu yang ngekeki khusus. Kaya dene Kanjeng Nabi niku tak termasuk wong khusus. Iku kan yo cek butuh sahabat digawe ngewangi. Dan Gusti Allah itu yang ngekeki kekhususan itu gak nang Kanjeng Nabi tok gak. Masih wong-wong sing manut agamane Kanjeng Nabi iso dikeki kekhususan. Lah wong sing dianggep Gusti Allah wong khusus iku sapa? Ya minal auliyaillah. Wali-waline Gusti Allah iku wong khos, wong khusus, wong sing wis dipilih ambek Gusti Allah. Carane ben iso dipilih Gusti Allah manut agamane Kanjeng Nabi. Iku luwe cepet sampean umpama kepengin dadi wong khusus iku, wong pilihan iku. Ojo nulayani. Tapi manut iku luwe cepet. Sampai endi kekhususane ila aujil ma'arifi wal haqaiqi. Sampai sampean iso makrifat nang Gusti Allah. Nek durung iso makrifat nang Gusti Allah, ojo mandeg oleh nglakoni api. Nek durung makrifat niku napa sih? Makrifat niku ya ngerti Gusti Allah, ningali Gusti Allah. Sampeyan tau ketok Gusti Allah. Nek durung tau ketok, ojo putus asa dadi wong api. Kejaran terus. Kan tugasnya menungso nang dunya niku ibadah. Ibadah itu tujuannya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Wajibnya ibadah, tapi kewajiban ibadah itu ono tujuan. Tujuannya mendekatkan diri kepada Allah sampai kapan? Sampai iso makrifat nang Gusti Allah. Wong iso makrifat pisan belum tentu wong khusus. Soalnya kadang kena coba akhirnya mudhun derajate. Nglakoni dosa kan ono wali iku mlebu neraka kan ya ono. Padahal tau makrifat nang Allah. Ya soalnya gak kuat ambek cobane. Nah setidaknya sampean niku mengejar minimal lah sak urip-urip tau makrifat pisan. Makrifat itu kenal ambek Gusti Allah. Makrifat kan artinya kenal. Lah sadurunge kenal iku lak yo setidaknya tau ketemu pisan, tau nguasi pisan. Engko nek wis tau nguasi pisan bolak-balik nguasi suwi-suwi lak yo akrab, suwi-suwi lak kenal sih ambek Gusti Allah. Lah sampean ketemu tok itu durung tau ya iku kejar. Carane untuk mengejar iku ya melalui syariat tarekat hakikat. Syariat iku ya peraturan nang ngene agama Islam niku. Syariat iku sampean belajari sing temen ben kuat pondasine. Engko nglakoni tarekat iku nglakoni sing ngabot nang syariat. Contoh kaya wiritan salat dalu. Lah iku dalan digawe makrifat. Lah iku jenenge tarekat. Sampean poso, sampean wiritan, sampean salat dalu iku jenenge tarekat. Lah kok nek semari tarekat tutuk hakikat. Inti sarine hakikat jenenge makrifat. Nang tarekat iku ya ana cobane wong nglakoni syariat ae sampeyan gurung iso sempurna ya. Wis paham hukum kabeh kira-kira sampean. Tapi aku kudu gelem usaha. Ben dadi wong khos niku wae. Syariat iki pelajarana temenan. Ben kuat pondasine. Yo kudu gelem nglakoni sing abot. Yo kudu gelem tirakat, gelem wiritan, gelem salat dalu. Wis iku lakonono ae sak tutu-tutuke. Amalan sholawat apa wis lakonono ae. Sampeyan soalnya gak ngerti, endi sing diterima kan gak ngerti ya, men. Endi sing iso sampai nang Gusti Allah kan gak ngerti. Wis lakonono ae. Nek iku apik sesuai dengan syariat, sesuai dengan agama Kanjeng Nabi, lakonono ae. Sampai engko tutuk hakikat. Engko nek wis tutuk hakikat itu wis tutuk puncak. Inti sarine hakikat niku makrifat. Engko sampai ketemu Gusti Allah. Tahu ningali Gusti Allah. Nek gelem ningali Gusti Allah suwi-suwi kenal ambek Gusti Allah. Wong sing kenal ambek Gusti Allah, sing akrab ambek Gusti Allah julukane kekasih Gusti Allah utawa julukane auliya illah. Napa kula niki anake wong biasa iso dadi wali, Gus? Iso nek gelem usaha. Wong dadi wali gak ono syarate. Syarate kudu anake kiai mboten. Pokok sampean gelem ibadah, gelem temen, gelem nglakoni syariat tarekat ya tutuk hakikat. Suwe-suwe ya iso makrifat. Sing penting sampean usaha, ojo putus asa. Lah supaya usahane sampean iku dalane gak kliru, ya carane syariate kuwatono kaya dene ngaji ngene iki. Ngaji yo sing akeh golek sanad setidaknya sampean duwe guru ana sing ngewangi. Fa insyaallah dibudha setan iku titik. Ngono nek wis duwe paham ono nek iso ngaji terus aja bolong-bolong ben pemahamané niku sempurna. Nek iso paham, wong nek paham nglakoni gampang. Nek wis paham iso nglakoni, nek wis iso nglakoni dadi amal iku jenenge tarekat.
Nek kelasnya sampean belajar, sampean memahami cek syariat. Sampean nek wis iso nglakoni, nek paham kan nglakoni ini gampang. Nek wis duwe ilmu ini kan yo gampang nglakoni. Lah nglakoni ku jenenge toreko. Engko nek wis iso sampean terusno istiqomah, hasilnya teko kono iku iso hakikat, iso makrifat. Ngono iku prosese. Dadi prosese menuju puncak. Dadi wong khos, dadi kasih Gusti Allah iki ya ana prosese, gak angger moro-moro dadi wali. Yo ono sing ditakdir Gusti Allah langsung dadi wali. Tapi ku wong di antara wong 1 juta paling wong siji paling iki model ngene iku. Sampeyan kepingin memperoleh dalan khos sing peluangnya sangat kecil kaya gak mungkin. Kaya wong pinter, wong duwe ilmu gak belajar, ngoten niku lho. Kan yo mungkin nek Gusti Allah ngersakno sampean gak tau ngaji moro sampean alim kan mungkin sih. Tapi ku di antara 1 juta lho paling wong siji sing di model ngene iku. Yo pengecualian. Jadi yo angel nek model ngene iku. Wis ojo lewat dalan iku kangelan sampean. Nek ndelok parejengane sampean cek nglakoni dosa ya. Kaya gak mungkin koyo itu. Wa fadolan ngloberake sapa Allah. Wa fadolan ngloberake sapa Allah alaihim ing atase man alaihim ing atasi man atsba'a millatihi min buhuri mawahibil laduniyati saking pira-pira segarane pira-pira peparing kang bangsa laduni saking pira-pira segarane pira-pira peparing kang bangsa laduni durafal lataifi ing pira-pira baguse ilmu kang lembut ing pira-pira baguse ilmu kang lembut. Wasyawabu koroko ikilan pira-pira mencorongi ilmu kang nglemesaken ati lan pira-pira mencorongi ilmu kang nglemesaken ati. Dadi ku urutane mukadimah. Wong nek wis oleh kekhususan saka Gusti Allah, wong ku gampang oleh ilmu laduni. Ilmu laduni iki biasane dikekno Gusti Allah nang ngene wong-wong sing dipilih ambek Gusti Allah. Utawa wong-wong khos iku kebanyakan ku ilmune laduni. Wong khos tapi nek sampean kan jek umum jekan. Ya aja arep-arep. Wong nek oleh ilmu laduni iki enak. Enake ngene. Sampean pingin sugih gate nyambut gawe sugih. Iku laduni soalé. Kepingin pinter gate sinau moro iso pinter. Ha iku laduni, tapi ya iku mang wong khos ngene iku. Ojo mentang-mentang sampean ngrasa dadi wong khos. Soalnya salah satu penurunane menungso iku nganggep awake khos. Lho nggih kok. Sampean nganggep aku iki anak kiai jelas aku iki keramat. Akhirnya gak gelem sinau, sampai mati lah goblok. Ya soalnya nganggep khos. Padahal durung wong khos ngono. Maksudnya melok dalan sing ngomong ae. Melok syariat nglakoni syariat to repot sampai hakikat. Nek kepingin pinter yo ngaji yo, kepingin sugih yo nyambut gawe yo iku dalan sing ngomong. Iku luwih gampang. Iso ojo gawe dalan khos kaya ane gak pawakan dadi wong khos sampean. Wis pokoke usaha dadi wong khos. Sing penting dalane bener, ojo sampe dalane keliru. Dadi engko nek wis dianggep Gusti Allah khos iku gampang oleh ilmu laduni. Ilmu laduni ki akeh sing nafsiri iku ilmu sing manfaat. Wong-wong nek oleh ilmu laduni ku kebanyakan sing dikeki ilmu laduni wong-wong sing melok dalan sing umume. Misale sampean duwe ilmu, ngamalno ilmune. Ketika ngamalno ilmu gampang dikeki ilmu laduni. Dadi sampean misale kaya aku biyen tau ngaji. Marung ngono ngamalno sing tak ngaji, terus dikongkon mulang, yo ngamalno berusaha mulang. Nah, biasane ketika mulang iku biyen aku gak ngerti ilmu iki. Tapi moro-moro dikei paham. Padahal aku gak sinau. Tapi karena aku gelem duwe ilmu, gelem ngamalno ilmu, moro-moro Gusti Allah ngekei paham. Sing paham iku aku gak tau belajar. Ah iku jenenge laduni. Makane ilmu laduni ku katane duweni pendapat. Ilmu laduni ku ilmu sing diamalno. Sama nek kepengin duwe ilmu laduni, amalno ilmumu. Iku gampang dikei laduni. Wa fi laduni qalla wa fi. Ilmu laduni ku titik tapi ono. Tapi iku ya iku mang wong-wong sing wis dipilih ambek Gusti Allah.
Dadi iku nek wong khusyuk gampang oleh laduni. Saiki sing penting sampean dadi wong sing berusaha untuk lebih baik sampai mencapai puncak. Apa puncake makrifat nang Gusti Allah. Dadi ibadah sih syariat dibeneri sih. Engko kudu gelem nglakoni tarekat sampai hakikat sampai dadi kekasih Gusti Allah. Nek durung dadi kekasih Allah ojo mandeg oleh nglakoni apik oleh ibadah. Apa maneh sampean mundur, ojo sampai mandek kayak angel tutuke kok. Misalnya numpak, misalnya numpak perjalanan menuju tujuan, misalnya nanggani Surabaya melaku. Sama nek melaku mandek lah gak tutup sih. Jajal mandek kok sampai kiamat lah gak tutup Surabaya. Sampai kudu gelem melaku terus. Iku berusaha apik terus. Nah, manten-manten yo ojo mundur. Nek sampean balik maneh lah tambah ado. Lah mundure menungso ketika nglakoni dosa. Nglakoni maksiat iku sampean mundur iku. Cara sampean gak ide-ide nang Gusti Allah mundur. Mlaku mundur gak tutuk-tutuk. Tapi kenyataannya prakteknya menungso kan yo ana setan, ana nafsu sih. Ya iku sing dadekno mundur biasane. Ketika sampean tidak bisa mengendalikan. Akhirnya kadang yang nglakoni dosa, kadang yang nglakoni api. Wis ngono ae maju mundur gak tutuk-tutuk. Nek kepengin dadi wong khos yo maju terus senajan to kalem-kalem. Didik-didik, sing penting maju terus, ojo mundur. Fasbahu nuli dadi sapa man, dadi iku hudadal umati, pira-pira wong kang nuduhaken umat. Biasane wong nek wis dipilih Gusti Allah, gampang dikai ilmu laduni. Iku biasane tandane wong iku biasane iso dadi pimpinan, iso dadi wong sing nuduhno umat. Misale di kayak kekhususan dari Gusti Allah, dikaya ilmu laduni Gusti Allah, itu tandane fasbahu hudatan umat. Iku mesti wonge iso giring umat, iso ngarakno umat. Jadi soalnya mesti dipilih oleh Gusti Allah. Kaya kiai-kiai sepuh-sepuh, wali-wali Gusti Allah iku pilihan. Tandane apa? Iso ngerangkul umate. Iso nggawa wong menuju kepada Allah. Itu tandane wong khos pisan, duwe tanda-tanda dadi wong khusus. Waqo dadaha lan tuntunane umat, biasane tandane dadi tuntunane umat. Ilal azizi maring dan sekang moho mulya al alimi dan sekang ngudaneni. Al alimi dan sekang ngudaneni. Lah tandane wong sing dadi wong khos duwe ciri-ciri dadi wong khos, wong apik. Iku wong iku mesti ngarakno umat, ngarakno masyarakate, ngarakno menungso menuju kepada Allah. Iku guru sing apik ngono iku. Guru sing ngarakno mboten nang dunya tapi menuju kepada Allah nang akhirat. Iku guru apik. Nek ana guru kok ngejak murid-e, ngejak santrine ben sugih ae, golek duwe ae. Iku guru sing gak apik. Dadi murid-e diprovokasi, ya apa carane kon ngekeki aku duwe. Iki tandha guru gak apik. Soalnya gak ngarapno nang akhirat, gak ngarapno nang pangeran. Guru sing apik, guru sing khos iku tandane mesti ngejak ben sampean dadi apik, ben sampean tambah apik, ngejake mesti nang akhirat, ngejake mesti nang Gusti Allah. Salikina pira-pira kang ngambah kabeh, bi ibadillahi kelawan pira-pira kawulane Allah. Kelawan pira-pira kawulane Allah. Min subulil irsadi saking pira-pira dalan nuduhaken, saking pira-pira dalan nuduhaken. Iku cirine guru api, cirine wong khos iku yo duduhno kawula min subulil irsadi, duduhno nang ngene dalane petunjuk nang di petunjuk menuju kepada Allah. Aklas sirati ing luweh luhure dalan, al mustaqimi kang jejeg. Al-mustaqimi kang jejeg, ini ku dalan syariat, tarekat, hakikat. Wa ala lan mugi-mugi paring sapa Allahu Allah. Lan mugi-mugi paring sapa Allahu Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Wa alaihim lan ing atase sahabat lan mansyaa. Wa alaihim lan ing atase sahabat lan mansyaa. Mansyaa iku sahabat ya tabiin pokoke wong sing manut agama ning Kanjeng Nabi. Zakat sholawati ing mundak-mundake rahmat takdim, ing mundak-mundake rahmat takdim wa taslimi lan keselamatan.
wa taslimi lan keselamatan. Wa faqona lan mugi-mugi paring pitulung sapa Allah ing kita, lan mugi-mugi paring pitulung sapa Allah ing kita. Dadi ku ciri khas ulama biyen. Dadi kitabe mesti diawali hamdalah ambek sholawat. Mantun ngoten didongakno. Iku ciri khas ulama biyen nek ngarang kitab ngono. Dadi mesti ana ndongaknone. Engko nang akhir lah ana ndongaknone. Ya soalnya musane pengarepno wong sing ngaji iku dadi wong apik. Wong ngarang kitab iku tujuane iku ben sampean belajar ilmu ini sampean dadi wong apik. Tujuane ngono. Makane mesti ditungakno. Senajan tau selewat dalan apik tetep jadi ditungakno. Lha iku ciri khas wong sing khosyah. Gurune apik iku mesti ndongakno. Gurune apik iku mesti ndongakno. Mang santri meskipun santrine wis pinter tetep jadi ditungakno. Ngono bahkan nek guru nek apik yo mang duduhno dalan nang Gusti Allah. Di samping duduhno dalan nang Gusti Allah mesti ndongakno. Padahal santrine wis diopeni apik tapi jek tetep ditirakani, jek tetep didongakno. Lah guru sing apik model ngoten niku biasane ana ing pondok pesantren. Nek guru omong ngono rata-rata iku mulangi yo memang mulangi iku nyebarno ilmu tapi umpama gak dibayari paling yo gak mulang paling. Nek nang pondok pesantren guru lak modele kan mboten bayaran ya bisa itu sak mampune bisa iku digawe nyenengno tok. Makane sampe nek dadi guru apa meneh nang pondok-pondok salafi ngono bayaran sak wulan paling cukup digawe tuku rinso paling. Lho nggih yo. Bayarane sak wulan iki ambek bensin lho Cik, larangan bensine. Digawe riwari wulan timbangane bisa roe. Tapi ngono ya tetap semangat, tetap ndongakno, tetap nirakati. Makane santri ini dadi ilmu nih manfaat. Lah iku nirakati santri, nirakati ndongakno santri iku ciri khas sing diduweni kiai-kiai. Makane kiai-kiai iku iso diarani salah satu menungso sing dadi pilihane Gusti Allah. Soalnya kebanyakan sing dadi kekasih Gusti Allah iku ya saka ulama-ulama iku. Saka arek pondok sing gelem belajar syariat atau rekod sampai menuju hakikat. Wa faqana lan ugi paring pitulung sapa Allah lil ihtidai maring aweh hidayah. Bihudahum kelawan pituduhe Kanjeng Nabi ilakhiri, Kanjeng Nabi sahabat ilakhiri. Lil iktidai maring manut bi asyarhim kelawan pira-pira asari utawa kelawan pira-pira labete utawa kelawan pira-pira lakoni Kanjeng Nabi ilakhiri, Kanjeng Nabi sahabat ilakhiri. Wal iqtibasi lan ngalap min miskati anwarihim saking padangi pira-pira nure Kanjeng Nabi, saking padangi pira-pira nure Kanjeng Nabi. Soale sing dadekno iso makrifat nang Gusti Allah iku ana nure Kanjeng Nabi. Lah nure Kanjeng Nabi iki iso didele nang sampean nek sampean gelem goleki. Sing paling padang dewi nur, sing paling padang dewi ku nure Kanjeng Nabi. Nur ku cahaya. Cara gambaran ngene, sampean anane gak ketok nang Gusti Allah. Wong sampean cek peteng. Sampeyan nek lampu mati lah ora ketok sih. Tapi nek ana padang-padang, lak kuwi ketok sih. Lah padang ku jenenge nur nek nang Gusti Allah nggih. Sampeyan ketok Gusti Allah ana nang atine sampeyan ana nur. Sing dadekno sampean ketok nang Gusti Allah. Tapi untuk mencapai, untuk memiliki nur itu, lah nur itu bagian dari nure Kanjeng Nabi. Cara wali sing paling idok dhewe Gusti Allah tetep Kanjeng Nabi. Sing paling padang dhewe akeh nure dhewe Kanjeng Nabi. Lah sampean iso ta oleh titik nure, titik tok wis iso dadekno padang wisan. Soal iku nur ku saka Kanjeng Nabi. Iso nek sampean gelem memperoleh, sampean gelem berusaha. Iku mang lewat syariat rekod hakikat. Engko nek atine sampean iku wis ana nure padang. Ati iku lak yo duwe mripat sih. Mripate ati jenenge basira. Gambarane nek mripat dohir jenenge basor. Basor iki mripat dohir. Mripatmu iku nek peteng kan gak ketok, tapi nek padang kan ketok. Mata hati yo ngono. Ati iku nek atos, ati iku nek peteng. Iki sampean gak mungkin ketok. Carane bersenono atimu. Lah berseni ati yo ora gampang. Kudu ngamalno sing jenenge sabar, sing jenenge ikhlas, sing jenenge ridho dan lain sebagainya. Gua ono sing rusuh-rusuh nang ati lho, teyeng-teyengen iki. Lah teyengen rusuh iki tok dosa iku lho.
Ayo ilang ono, bersen ono, ngono es bersih iki durung metu nure. Berseni sik. Ngono es bersih, nur iku manggon nang ngene perkara sing bersih, ati sing bersih. Ngono es bersih atimu dileboni nur. Engko nek wis bersih atimu dileboni nur, akhire atimu padang. Nek atimu wis padang, akhire awakmu iku padange iku mencorong sampai tembus nang mripat. Sampai tembus nang mripat sehingga awakmu ketok Gusti Allah kaya-kaya ketok ambek mripat dohir. Padahal asine sing ketok iku mata hati sing ana nuri. Wong mripat iku niku. Dadi sing ketok iku mata hati sing ana nuri ketok Gusti Allah. Lha iku saking padange tembus nang mripat dohir kaya-kaya ketok Gusti Allah iku wong sing ketinggal Allah. Lha iku nek gelek diterusno, nek sampean terus berusaha suwe-suwe gelek ketok Gusti Allah, nek suwe-suwe gelek ketok Gusti Allah, suwe-suwe kenal ambek Gusti Allah. Lah suwe-suwe kenal ambek Gusti Allah, apa iso ngomong ambek Gusti Allah? Nek dalam sejarah sing gelek ngomong ambek Gusti Allah ya Nabi Musa. Tapi minal auliya illa saged ta. Nek gelek makrifat nang Gusti Allah, nek wis kenal ambek Gusti Allah ya ada kemungkinan ya saged. Kaya Nabi Musa itu contone, kan saged. Omong-omongan ambek Gusti Allah. Tapi prosesnya iku suwe, sing penting aman barsane ati dhisik, ngapiki awak dhisik. Fihin disil jahli, sik kang titik. Fihin disil jahli ing dalem petenge bodho, al-bahimi kang banget petenge. Ma'atorot ing dalem selagine mangen-mangeni apa mana ibuhum pira-pira kebagusane Kanjeng Nabi ila akhirih, Kanjeng Nabi sahabat ila akhirih. Ma'atisal asma'i ing pira-pira irunge pengrungu, ing pira-pira irunge pengrungu, alwaiyati kang madai, alwaiyati kang madai. Watuliat lan den waca apa ayyu fadhailihi, pira-pira tengere keutamaane Kanjeng Nabi ila akhirih. Fakana tuli ana apa ayyu fadhailihim ilan nuhudi maring tangi ilallahi maring Allah ana iku daiyatan kang nari, ana iku daiyatan kang nari. Amma ba'du wis sakmono.